tresno jalaran saka kulino sigra mangsah semono
diku wis teka nyong kaget aduh tindak mriki ngastana apa bungkus petak iku isine napa iki lo gendole oleh kalaram pitu kene pintune pitu kene yen aku tresno saku mawon yo ngono aja budaya kanti pimpin dening bapak jasmanto kepin mulang prapradangga tansah sigrak do mahakarya angaluri kabudayan Jawa asli mure Ijeng Noswantoro Amma Muji Marang Yang Maha Gusti Moga Bisa Kali Soin Sambi Ketut
Oh,
si odang andutut hati kepranan. Selirang
aku. Ser. Aduh, nih mas, wah ayu lancar.
kulon nggih. Ben rodok dalu titik. Dadine kalem-kalem. Sawang, sawang, potong muling.
bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak peten saben dino ra bakal ilang tresnamu ning atiku. Nuwun sewu, menika aku tak etok-etoke rodok anu titik. Niki minggah sampur salajengipun kagem tamu saking Krondong. Pak Tris. Krondongan. Pak Tris. Minggah angka kalih menika tamu sing paling adoh dewi. Trek. Pereng. Bapak Suwadi. Minggah angka tinggo Mbah Berimin. Oh. Pak Mandor Pari ana. Oh, wedal. Saha panggenan kula caosaken. Ijik sore Om lagi jam 11. Ora-orane ya setengah siji pantes. Oke, okay, yuk. Matwas katon tejan. Thank you.
ora ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ora krasa tak beten sak betina ora ilang fotomu ning dompetku. Thank you.
Gusti, moga
pamit aku. Bagus bud acu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyanding mrana mrene isih takowo ora bisa pisah. Yeah.
ben rodok dalu titik dadine kalem-kalem. Ah.
Nuwun sewu, menika aku tak etok-etoke rada anu titik. Niki minggah sampur salajengipun kagem tamu saking Krondong. Pak Tris. Krondongan. Pak Tris. Minggah angka kalih menika tamu sing paling adoh dhewe. Trek pereng. Bapak Suwadi. Minggah angka tinggo Mbah Berimin. Oh. Pak Mandor Pari ana. Wedal. Saha panggenan kula caosaken. Ijik sore Om lagi jam 11. Ora-orane ya setengah siji pantes. Oke, okay, yuk. Matwas katon tejan. Ono pinggir prapatan.
tresno jalaran saka kulino sigra mangsah thank you.
apa bungkus petak iku isine napa iki lo gendole oleh kalaran pitukone pintene pitukone yen aku tresno saku mawon
Dadine kalem-kalem.
Nuwun sewu, menika aku tak etok-etoke rodok anu titik. Niki minggah sampur salajengipun kagem tamu saking Krondong. Pak Tris. Krondongan. Pak Tris. Minggah angka kalih menika tamu sing paling adoh dhewe. Trek. Pereng. Bapak Suwadi. Minggah angka tinggo Mbah Berimin. Oh. Pak Mandor Pari. Ono. Wedal. Soho panggenan kula caosaken. Ijik sore Om lagi jam 11. Ora-orane ya setengah siji pantes. Oke, okay, yuk. Matwas katon tejan. Foto mune hatiku, apa kau merah kros
kakulina sigra mangsak I do.
iki ngastana apa? Bungkus petak iku isine napa? Iki lho gendole oleh kalaran pintu kene. Pintune pintu kene. Yen aku tresno saku mawon yo ngono ajar kana genduk kowe aja maksa eto pil lak jebulane sing rawuh kancane dhewe prampiyarsa samiyo midhang etno budaya kanthi pimpin dening Bapak Jasmanto Gebe mula prapradangga tansah sigrak do mahakarya angaluri kabudayan Jawa asli mure Sa'ijeng Noswantara Amma muji marang yang moho Gusti moga bisa kali so'ing sambi Thank you.
Kudu eleng lan waspada.
usah bingung ngetan melek ngulon tresnaku tenan lelek jadi gawe kuyon topel saja kok matuk iramane klia kendengane ngamplak om katon gumya kuyap rukun gerong sinden luli senggak yuk jajuk getan niki kendeng songo kidul pancen nyata iki gendeng sama kidul ayo para kanca naluri budaya Oh.
Sapa wonge Mas sing ora kesengsem yen sinawang mong mesem-mesem. Thank you.
Sampur salajengipun kagem tamu saking Krondong. Pak Tris. Pak Tris. Minggah angka kalih menika tamu sing paling adoh dhewe. Pereng. Bapak Suwadi. Minggah angka tinggo Mbah Berimin. Oh. Pak Mandor Pari. Ono. Oh, Wedal soho panggilan kulot caosaken ijik sore om lagi jam 11 ora-orane ya setengah siji pantes. Oke, okay, yuk. Mat was katan
Tejan.